Sambil menunggu kedua mempelai ganti busana sejenak. Siang pantoro ratri moh eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Tenan lo ya. Nggih. Saestu Mas. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Senadyan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Yo siang pantoro ratri moh eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus anteno rasa atimu tresnaku goyang dong. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan
tresno ora bisa dipisahno. Tembangnya sampun Mas. Terima kasih. Dipersilakan Matur duduk suwun. kembali karena ini Mas Cucuk Lampa atau Sang Subo Manggolo. Nggih, kalih menemani makan siang nggih. Makan siang karena ini tepat pukul 12 siang. Luar biasa. Waktunya makan siang. Mangane opo-opo enek kabeh iki Mas. Mosok to? Duh tenan. Sampean wis ngicipi ye? Ngicipi kabeh. Wis kabeh apa Bakso yo wae? enek. Bakso enek. Rawon yo enek. Rawon enek. Terus sambel ndok yo enek. Lho, kok sambel ndok? Sambel ndok aku ning guri mang. Oh ning guri bejo sambel ndok. Wah, wong delok gede masane jen enak. Jan luar biasa wong dolo gede ku wis to. Tapi sayang sambelnya rada asin mang. Mosok. Ora apa-apa aku seneng asin. Lah iya senengane sampean. Injih. Ya Allah. Tiangan iki tiange pundi? Punika sing mriki ndolo gede menawi penderek temanten kakung punika saking Kediri. Oh niku saking Kediri. Nggih menika saking Kediri. Ya Allah piantune ayu-ayu ya Mas. Yo muslimah sedaya awit punika saking Kecamatan Pesantren. Injih tiang dulu gede nggih ayu-ayu. Wah ayu ayu. Sumeh-sumeh. Aku Kediri ki nggone wong ayem. Injih. Hawane kono ki adem. Nggih Bu nggih, adem nggih mriko nggih. Adem ningali tiange seneng kok. Iya. Nggo era kuwi kok ora ngadeg-ngadeg kok. Lho iya no. Ora adem. Ya jenenge wong tumak ninah paring donga pangestu. Injih. Kudune ngono. Injih. Luar biasa. Kula tak uluk salam pirin nggih. Anjih. Sumangkake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula dongake kangge bapak ibu sing jawab salam kula keparinga seger waras. Amin. Keparinga panjang umur. Amin. Kathah rezeki. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing gadah utang ndang lunas. Walah lagi lho mesti bayanter amine. Sopo sing banter? Sopo? Ya sing duwe utang tapi yakin Sedaya sedaya amuin. ketoke kene tok nek sedaya tamu wis ora ana sing duwe utang. Ora ana ayem kok. Ayem kabeh. Nggih, wonten daleme bapa sinten niki? Niki wonten dalemipun Bapak Paiman dalah Ibu Rusmini. Nggih. Teng daleme Bapak Paiman gadake wali matur lurus. Anjih. Nikahake putra-putrine kang nami sinten, Mas? Nggih Kusumaning Ayu Mairisa. Oh, Mbak Mairisa pikantuk, Mas. Mas Muhammad Mar'i Fajarudin. Mas Muhammad, wah luar biasa nih. Jan luar biasa. Sing rias rodito sampean. Piye? Dasare Mbak Mias, Mang Mia to namine. Heeh. Wis ayu dipacaki Mas Rizan Jreng. Heeh. Tambah Maksimal ayune. Luar Sing maune biasa. ayune biasa di make up Rizan Wedding Jreng. Jadi luar biasa. Luar biasa. Cantik yang maksimal. Lho kok iki mang lho. Sing di Budal mau rembes ora ayu-ayu lho. iki lha wong isih turu digugah dadi ora sempat atur ora sempat sisiran langsung melayu. Rizan Jreng luar biasa. Dan ya saiki maneh muning kabeh lho. padahal mau rambutnya daul-daul. Nggih Mas nggih kalih ngentosi mantene gantos baju. Niki wau mbake arep nyanyi jarene. Sing ndi? Mbak Domas ki lho. Oh yang mana? Memang sing kembar iki lho Mas. Sing kembar sing ndi? Lho rupane kembar to iki. Oh iya. Mrene Dek. Gak apa. Piye, ayo ntarene. Ini dari sini atau dari Kediri? Dari Tuban. Oh kene iki. Oh kene. Wong kene. Iya lah. Makane aku kaget urung pacar kok rembes kok dadi ayu. Ku rembes piye to? Kandhane Urung iso turu Mas, perkarane pengen dipacai Rizan Mas Rizan. malah ra iso turu. Gak iso turu. Ngono, kurang turu. Sini saya gak cayu. Ayo yang mau nyanyi ayo langsung sini. Coba berdua. Sik tak takoki, sampean nyanyi saiki apa sesuk? Sesuk wis bar. Karaokenan dadi rene sing nyawang. Ayo Dek. Ayo Rene, yo njaluki diparani. Ayo Ren Dek cayu ya. Yo geres terus apa-apa. Nah, Arene cayu. Gak nyanyi gak apa. sing ndi sing arep nyanyi sing ndi? Kowe berdua kok tak takoni sik kok ayo. Ayo, kowe mang gegeri ngono kok. Lah iya. Pengen pargo ngono. Iki penyanyine Ndolo Gede iki yo iki. Artise ndolok gede Yo, iki. ning dhuwur gak apa-apa. Rene. Heeh, ben ketok sing guri. Lah ngono. Loh, iki memang kembar ta ya? Kembar. Biasanya meski kembar itu ada tanda yang membedakan. Ora enek tandane bedane. Enek. Padha wong irunge pesek kabeh lho. Oh iya, biasanya ada tai lalat.
biasanya. Ono apa ta latih? Ya coba goleki. Mbok golek sirake tau mbok bukai repot iki kok. Ayo sini, Dek. Namanya siapa namanya? Sinten? Lho kok mah ngistot to? Sing iki Ana, sing iku Ani. Sampean kok ora to? Iki roh. Ponakanku yo ngono mergo kok. Ana mbek Ani. Iya. Ora to iki? Masa ora? Sapa? Sinten? Melati. Nek iki Melati berarti ki Mawar. Iya. Lho sampean Tenan pura kok sampean nggih. kok hafal lho. Aku lho edak kene kok ora hafal lho. Lah iya padahal ki sampean jere yo wong kene kok ora hafal. Bener, ini Mawar. Oh bener. Dek Mawar kelas berapa? 9. Kelas Dek 9. Melati kelas berapa? Iya kelas 6 toh. Kelas piro? Kelas sing kene kelas 9 ki kelas 6. Masuk kelas mak gewudi ning ngene lho. Sami kelas 3 SMP. Oh, sama. Cita-cita kalau besar jadi apa? Dek Mawar sama Dek Melati. Nah, ucul ku lho. Cita-cita Adik Melati dulu. Melati. Apa? Oh, cita-citane dadi tukang tandur. Sampai sing apik, teman. Nanti teko ira gelem jawab lah gak bingung awak. Melati Mbak Mawar Kene ini. medun rene medun, Ayo, medun. nak. Medun. Memang jerap nyanyi pun joget toh? Nyanyi atau joget? Ya, joget lagune apa, Mang? Oh, Pupusing langsung. pupusing Sing piye to nelongso. nadane piye? Lah, opo iki? Kok sesek ning jero opo iki kaya? Aku lagu apa? Lagu apa to Mas? Sok sesek ning jero apa? Lho iki apa to? Mosok ngono to? Sesek ning jero dodo. Nah. Dodo. Sampean duet karo Mas Basir ya. Ya, Oke, ya. Deal. Salaman sik deal. Duet. Cah liman. Piye? Nanti biar dibantu sama Mbak. Ya, ayo. Pupusing langsung, Mas. Ya pupusing nelongso monggo bareng Rizan Musik. Gua HP nih gak apal. Yuk, tangan di atas semua ya. Ayo joget. Keneng opo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa celak batinmu marang kananku? Masa tadi ya aku mau ngerantum bede terakhir deh. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangismu becike koe lunga saka uripku. Paribasan ranggih lintang ning angkasa koe teka gawe lara marang tresno. Iki pilihanku wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Oke, selamat siang semuanya bersama Rizan Musik Gayam Punya.
saiki wis beda kowe ninggalke ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis pirna kaya lumuting pinggir segara Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja sabatenmu marang kahananmu kamas pupusen rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabe siramu beda di beda lambe ati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku Paribasan grangket lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki pilihan wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu yen gawe lara atimu ya luar biasa lagi nggak apa-apa Jos. oh wis toh Lagune Pupuse Nelongso. apa pupune Kok pupune to Mas sampe? Pupuse Nelongso. tak kira pupu Gak dikei engko gremeng ene guri. iya ora apa-apa Keteke mau kok. oh ngono toh Aku Allah kok nyanyi Mas, nyanyi bu oh ngomong. pokok nyanyi ngono Suarane yo apik. tapi untung Untung kono maksa njaluk nyanyi sampean ora dipaksa kon nyawer iku untung Aku ya repot to Mas Guci. kok repot piye Aku nih kini golek duit Mas. Mosok ya kon- carane to nek sampean dipaksa kon nyawer ya ganti sampean maksa sing duwe gawe Waduh kuwi termasih. Wong ade dhewe teko aja bayar sing digawe lho. Iya, iya. Mosok jujuk saweran. oh ngono aja nek njaluk ki aja Kok nek diweki nggih monggo. nah ngono Sampeyan dikei gelem to ora? ya moh Tenan. moh nolak maksudnya diaturi saking keluarga Kediri Nggih. mobilnya kersa dono swanten badhe nembang badhe nyanyi Nggih ibuke Mas bapake monggo arep nyanyi monggo arep duet monggo. Mbake nyanyi Mbak sampean Mbak. atau mungkin ada request lagu Nggih. Mas nyarep request apa pripun Mas? apa oh Nyanyi. mau nyanyi ya Oke. ayo langsung sini mau rasa bengok-bengok langsung rene set ngono to Aku aja ya langsung rene Lagune napa? Waduh ngawur lagune. Cundam. oh cundamani Mas gimana Mas isik ora file digoleki santai cundamani kalau tidak ada diganti yang lain masih Mas oh masih ini ngomong-ngomong dengan Mbak siapa ayu iya aku percaya nek sampean Ya, ki namanya ayu Ayu. aku ki takok jenenge sampean sapa sampean jujur jenenge sampean ayu mas iki Mas Basir karo aku ki wis ngerti nek sampean ki ayu ki wis ngerti. Sing tak takokno ki jenenge sampean. Namanya jenengan siapa? Kalau boleh tahu. lah iya namanya yo ayu kok iso Piye, Mas Basir? ngeyel wae kok gak KTP ku ra tak gowo Sing ngeyel ki sapa to? ya sampean kok Lah iya kene ki takok jenenge sapa? Aku wis percaya nek sampean ki ya ayu. takok yo wis takok sing duwe gawe kan nek gak percaya Bapak Pak Iman niki asmane sinten, Pak? Walalah, Bu ini gue. Wah, mbok takok iya.